Asal-usul Candi Sumur. Dek jaman biyen ana pertapa asmane Kyai Gedhe Penanggungan. Kyai Gedhe Penanggungan manggon karo adine sing aran Nyai Ijingan. Ki Gedhe Penanggungan duwe anak loro wadon sing diparingi asma Nyai Loro Walang Sangit lan Nyai Loro Walang Angin. Adine Kyai Gedhe Penanggungan sing aran Nyai Ijingan uga duwe putra lanang sing gagah prakoso diparingi asma Joko Walang Tinunu. Ing sawijining dina Joko Walang Tinunu mancing ana kali sing ora adoh saka omahe. Ora watara suwe ana sing geret pancinge. Nalika palesan digeret, jedul iwak delut. Atine Joko Walang Tinunu bungah banget amarga oleh iwak sing gedhe. Durung leren anggone bungah, banjur iwak iku mencolot jelma dadi pawongan lanang sing gagah prakoso. Rupane bagus, umure padha karo Joko Walang Tinunu. Saking kagete, Joko Walang Tinunu meruhi iwak sing jelma dadi pawongan. "Sopo kowe? Asalmu teko endi?" ditakoni Joko Walang Tinunu marang pawongan kasebut. Banjur pawongan iku semaur, "Aku iwak sing kok pancing mang. Aku dikutuk dadi rajane iwak." Maure pawongan kasebut. Sawetara suwe anggone omong-omongan, pawongan iku banjur dijak mulih menyang omahe. Ditepungake marang ibune Joko Walang Tinunu. Nyai Ijingan kelingan yen tau duwe putra sing ilang nalika isih ana kandhutan. Banjur Nyai Ijingan takon marang Kyai Gedhe Penanggungan lan dikandhani yen pawongan iku sejatine trane Nyai Ijingan dhewe. Bungah penggalihe Nyai Ijingan banjur paring asma marang pawongan kasebut kanthi asma Joko Pandelegan. Joko Walang Tinunu lan Joko Pandelegan dadi dulur kang rukun lan kekarone sregep nyambut gawe. Sawijining dina, kekarone matur marang Kyai Gedhe Penanggungan, njaluk idin arep buka alas gawe papan tetangan. Kyai Gedhe Penanggungan banjur maringi idin, nanging Kyai Gedhe Penanggungan merasa rujuk merga isih sedulure dhewe. Nanging pawongan papat iku mau panggah ngleksanakake palakrama. Joko Walakrama karo Nyai Loro Walang Sangit lan Joko Pandelegan palakrama karo Nyai Loro Walang Angin. Sawise omah-omah, kabeh olehe nyambut gawe sansaya sregep. Asil parine ruah. Amarga kahanan iku nganti kapireng karo Raja Majapahit yaiku Raja Hayam Wuruk. Nalika iku kahanan kerajaan Majapahit ngalami paceklik. Wargane kurang pangan. Raja Hayam Wuruk paring utusan marang abdine supaya nyampeake marang Joko Pandelegan lan Joko Walang Tinunu kanggo bagi asil tani didumake sebagian kanggo warga sing kurang pangan. Minangka rasa panuwune, Raja Hayam Wuruk banjur nimbali keluarga sakloron arep dinobatake dadi keluarga kerajaan. Nanging niat iku ditolak karo Joko Pandelegan lan Nyai Loro Walang Angin. Banjur Raja Hayam Wuruk ngrawuhi dhewe menyang papan panggonane Kyai Gedhe Penanggungan. Lan ing kono diaturi pirsa menawa Joko Pandelegan lan Joko Walang Tinunu iku putrane raja dhewe. Saking kagete, Raja Hayam Wuruk meruhi kahanan iku. Nanging sing digoleki malah ndelik. Nalika prajurit padha goleki, Joko Pandelegan ndelik ana lumbung pari. Banjur muksa lan Nyai Loro Walang Angin alasan golek banyu menyang sumur sing ora adoh saka lumbung pari, nanging melu muksa pisan ora ketemu digoleki. Lan paring utusan gawe atur panuwun lan tetenger supaya digawekake candi. Sing digawe muksa Joko Pandelegan dijenengi Candi Pari, lan sing digawe muksa Nyai Loro Walang Angin dijenengi Candi Sumo.